Iki ngenalke sinden sitok-sitok apa ora? Ya iya no. Ya iya, tak kenal maka tak tahu. Tak kampleng ora. Nggih, dipun tepangaken menika sinden wonten sisih tengen kula. Diastami kejeng, diastami kejeng. Nuwun sewu, Jeng. Injis. Menika pinaringan asma sinten? Nggih. Salam kenal nggih Pak Dalang. Iya, saya berasal from to Australia. Oh, iya. Saka ngendi, Mak? Australia. Berarti kanguru dudu. Iso kanguru nggih. Pinaringan asma ayo, what is your name? Yes, my name is Dimas Niken Salindri. Oh, iki to sing jenenge Niken. Ya ampun, tepuk tangan Bapak Ibu, ya Allah ya Allah. Kok lagi roh iki nanduk aku iki? Ya ampun. Lagi roh iki. Salam kenal nggih Pak Dalang. Injis. Dari ajar nggih Pak Dalang. Injis. Menawi mengke kula enten klentu-klentunipun ampun dipotong bayarane nggih Pak Dalang. Bocah iki gendeng kok ya. Lah wong sing dibayar kene kok malah oh alah nduk ya. Wes pokok selamat ulang tahun sik ya ben ra salah paham ya. Panjang umur sehat selalu. Pak Dalang ini kok hitam? Anu iki jenenge Roto. kulit magrib. Yo iki. Hitam kan manis to, Nok. Saman biyen kulite ya kaya aku ngene iki lho. Ora iso. Iso. Fotone enek aku duwe ya. Ya, tak penteng ning gone kono piye videotron piye? Kita malam hari ini kita harus hormat sama Bapak Dalang, nggih. Sugeng Pak. Sendiko Ayo. Nggih. Matur nuwun Mbak Niken Salindri ya, jan ayu. Sisihipun wonten tak kenali langsung ya. Wonten Mbak Hani Kusuma. Injis. Terus wonten Mbak Afi. Nah, wonten Mbak Putri Lope-Lope. Wonten Mbak Tosi. Yosi. Nah, sebelah mriki ingkang kula sebut wau waranggana saking Mayangkara Niken Salindri. Sing tiga nika wonten Latifi. Mbak Latifah. Mbak Latifah Bumei kalian Nyai Raden Ayu Sri. Bukan Sri Bobok itu kan. Bu Sri. Menika pasindanipun Mayangkara original. Sami-sami Mayangkara ning bersatu padu untuk memajukan nama Mayangkara dan juga Niken Salindri. Tepuk tangan buat mereka berdua. Ya, jan wah semsinden samene kan sing murup gelungane mek nggone Latifi tok. Ya. Ngaturke tetembangan ya, Nok. Iya. Iki isih urung ana pamundutan. Iya. Tak nyoba suarane sing ulang tahun dhisik. Iya ta. Iki sing dinteni Kit Bado Ngasar. Iya. Ya, Nduk, sugeng dalu Nok Cahayu. Sugeng dalu Nok Cahayu. Melek. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Jenengan gemujeng napa? Niki lho. Napa? Niki lho Kang Mas. Hani. Hani nyapa? Jenengan lepas Sajang Sri lho. Heeh. Muni Sri piye, Dek? Tuwapun ngono ta. Ya aja mbok pateni sing ulang tahun ora. Nggih. Ya wis. Nggih mboten siap. Nggih mboten siap. Ya. Ngaturne tetembangan ya, Nak. Nggih. Sing klasik-klasik dhisik. Nggih. Wis apa kono manut. Bawa, Mergo nggih. incis, monggo. Kangen karo suarane sampeyan sing klasik no. Oh iya. Kaya ngopo? Ya. Kaya ngopo? Kaya ngopo? Suwe ora metu ning ngelep iki. Monggo, bawa napa Nduk Cahayu? Pelok. Pelok. Oke. Nggih. Bawa pelok ora bawa Kendang kendang.
Dimin budayang rambaka Suarane elok ya. Elok. masih nangkling cahyane roka eksi sakmenika Sandi Asma. Oh, Sandi Asma. Sandi Asmane Niken. Dimas Niken Dimas Salindri. Niken Salindri. Sakmenika ingkang ngarang lirikipun cakepanipun Pak Cahyo kalian Ibu Kesi. Oh, ngaten. Nggih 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 nggih. Matur nembah nuwun Pak Cahyo kalian Bu Kesi sampun maringi bebungah nggih menika pangkur sapa? Sandi Asma. Ya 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 ya. Mangga. Nimas mesti kaning jantong kanya kang saking Saking doho niku saking Kediri. Nggih. Duduk pawiyatan. Hai. Salawi nambang beksa waska cakup linambaran jiwa tama Nano nano. Driya sumarah mring Gusti. Elok tenan suarane. Dibablaske apa nak? Impenku. Impenku. Anjis. Bocah sampeyan wis ngimpi. Monggo impenku kalian Niken Salindri. Lah, sumangga. Nata kari narunga ati kaprana kayane tak bagi ati mangsuli Ya kesirep tenan. Ya. Menghilang jebol
Senggak bareng Bapak Ibu. Yo. Halo. Tak diacok tenan iki. Colopot to kan kan? Ya. Sak menika sedayanipun sami guyub rukun nggih Pak Dalang. Injis, mergo ditanggapne wayang ya ta? Inggih. Kula nggih matur sembah nuwun kagem Bapak RT, Pak Lurah, Bapak-bapak tamu, Bapak RW, Pak sinten mawon? Ya mbah. Wong aku rong tau ditimbali ora ro. Inggih tamu VVIP sak menika, warga-warga masyarakat ingkang dateng perumahan BTN Rejo Mulyo sami guyub rukun. Terus nyenengke seduluran pas sedulurane niku lho Mas Bambang kula ingkang remen sangat sak menika ditanggapke niku sami-sami seneng sami-sami bungahe mboten enten sing tukar padu mboten enten sing istilahnya napa kados Cerasan-rasan. Nggih ngoten. Nggih sami guyub rukun sedayanipun nggih Mas Bambang. Lagi kula wong samene tawuran geger ambyar no. Terima kasih buat semuanya. Bapak matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Lanjut nggih. Incis. Lanjut. Oh. Senggak malih Bapak Ibu. Jan kaya ning nggone lomba kicau mania. Monggo. Senggak malih Bapak Ibu. Ben ora ngantuk ya, Nok. Incis. Hilang
Sawenge diatur senggak ping pira iki. Ya nduk. Matur nembah nuwun. Suarane diwet-wet ya, Nak, dijaga kesehatane. Mergo akeh sing ngersake sampeyan ya kuwi lumantar tetembangan. Goyang. Nduk, anakku Limbuk bocah ayu. Piye, Yung? Bengi iki awake dhewe ora ijen. Ngono.